Sapa dong, aku dari Tuban. Halo Mbak. Hai Tuban. Hai Tuban, hai Tuban. Tumbek. Cek nangis Yatmi bos, nangis ben gerak-geru. Ya kok jahat. Mau wah, giat wae kok. Berbagi cilik aku. Berbagi cilik. Halo Belanda, bajumu cerah sekali, secerah hatiku. Inyak banci Pak aku mbak wong. Pergo? Terus banci kok. Banci matam. Jadi yang top bicara. Banci nih teko. Itu produk serai hidup blas. Ya wes nanone hidup gak nek Warap berarti. karo ketua. Lah, merok. Aslinya perhatian, tapi cek menang-menang. Lawa-lawa padha turu. Lho. Ambung bunyi ambung kecaleng kon aku. Awak yang hiper lihat storyku. Jas. Nek wis delok storymu sampe mbak apa mbak? Wes ngopi iki lek nang omah iki lho. Lho ciya aja lek. Padahal nek wis aku kok gek. Sopo sing gelut? Dok. Sopo mau? Wisanane ape? Sak katene dhewe. Ning kono mong gelut ya. So tak ngono. Ropak Kunone iki ora ngono. Halo juga. Ngopi. Blondok pancal, Bus. Mas ini apa? Dumbek. Oh, sampe yang ngerti, tak kira gak. Nek trek Baca lu, apa lho? lagi dumbek awan kuwi. Iya. Diko mulai. Tuban. Dumbek awan diko mulai. Ya kan di sini nggak ada. Ini lho disawar wong-wong oleh $9 kan. Cari tumbang semit. Jawa mana? Mang mau tak. Dek mang wis tak kei rokok no. Apa dong gero enak lho. Lalu botak. Ning tasku mana ya? Surya. Darat-darat le. Ah, ya surya jarum le. Ada lalu. Ojere itu tok wae jangan. Sono iku nang piro? Sitok dolmu lho. Di jero sulingi. Iya. Ora nang. Ora le, ning jero kene le. Kau ya. Telu yo, papat lho, Cuk. Suryane sitok. Kan sitok. Dikira sapa, Cuk? Jumlah. Ora le. Aku pak paling ngono iki. Oh, aku to. Sulingi mang kan sitok. Sene endi? Iya, itu Mas. Usulane Telek. ora tahu ja. Mana itu? Bus pulo boleh begitu. Ini ning gono ning ngarani yo dumbek ngono kuwi. Keeneng. Keeneng. Mungkin jak akeh tapi kadang ora ning narane pasar. Dadi lho. Ono ning pasar. Kok Jajan dumbek kuwi ono ning pasar kuwi lho kok. Tumbas malah. Penceng mari diajar, Bus, diajar sapa? Boleh. Guru cah. Wanis ya aja. Rokok kuwi anggere tak kek ning jero tas ilang kabeh, Bro. Tapi papat, Cuk, yo pokoke tak duduk yo, sik yo. Sore aki telu, jarum sitok. Terus akun Aku kulo. Oh, no. Kawan mau to? iya. Mau di Mas Riko sana di loro. Berarti detail Bapak. Aku karo situ nih ada sule ini kode ada kabel. Iya dia. Ayo aku buka mah kan situ udah ada kabel. Ada situ. Masa. Iso. Ada orang kok ini sih konti guys sore ya.
Kasih tahu izin ada kafe. Udah ini dia aku dah kamu. Hai cilik cilik. Kasih tahu kasih tahu. Tasnya pas gue tuh mas kok hilang. Orang besar itu bapak biasanya. Siapa dia? Ibu, bapak. Abdi tulungan. Ayo guys, terima kasih. Ayo guys. Kak Arda, aduh. Kak Arda sasa. Absen mbak ya. Oke, papa, thank you papa. Apa itu? Iya bos. Iya bos. Apa itu? Saya takut kok turu. Kamu batuk ngono kayak turu. Sekarang turu. Iya. Kowe kudu tanggung jawab sing ngajak kowe kok. Sopo sing ngajak aku dari mak ya ora tamu lah. Iya, bisa tae. Mari deh. Kucing hilang bos, iya. Kucingku hilang kok. Kucingku anu apa kucing albino. Bojone mbus mang nawakno kucing sing gelem lho. Kucing ora dol deh. Ya ditawakno masih sing gelem ngepek. Sesuk main sing malam. Pokoknya wis yang malam ya mbek. Buket tua aku ya so. Masya iya. Ketua bos. Dasteran jando. Dasteran jan mau air. Gila, ndelok lek arek lek gila. Lah. Dasarnya apa? Listrik Gemini. Halo Mbak Yanti. Hai. Kenal. Tukang gendang. Tukang gendang. Tukang gendang. Tukang ngarit. Oh, sing ngejawab aku kayaknya, tapi gak situ. Sing ngejawab aku kayak gak situ. Jadi ini suatu saat nek dijawab berarti lagi situ. Ya, batal. Yo Mbak sampe jadi dijawabne, Mbak. Kodone asline diganti sampean. Oh. Ngono bos wale ngomong. Ya gelem kucing lorek. Ganti. Kucing apa kuwi Persia? Dalune Mas yo, Mbak Permata Hati dalu ipol. Alah tas. Oke, ini kan ganggu. Papa Kens, terima kasih. Mas Bahtiar lho, sebar Mas Bahtiar nek live mau. Apa saya jadi sebetulnya. Ya, Bu. Permintaan terima benar baca. Duh, iya terima lah ya. Sepengerti dalu-dalu cewek ya. Pilah kok mood barengan. Kok mood barang lah kali ya. Tembus menang lah aku. Iya menang. 380. Lawo lagi pacaran ambek Yayangi. Yayangi. Sing romantis tuh. Rambus ganti lawo pro. Pro view. Dengaran anak gerdu. Bus. Gerduku ditutup terus lagi, mbok piye? Dunia ambruk ke angin. Blondok keplak. Ndase blondok ku mabuk tamberno lho, sasane. Medok blondok kebedem. Cinta dari seberang diwi. Bus. Belum kerjaan orang bus. Satu hari ini 1 juta. Mau nembangan PCS. Ora, kita ngurung masih kecil biasanya. Bus adalah lowo. Tak seneng main cedak nggone Mbak Yanti sesuk Mas. Iya masa. Tucuk yo ora to. Iya, ya kapan atuh. Ya mesti lumayan bisa.
Bila cinta tak terbalas. Sesuk piye dong? Sik yo. Janji Bulan itu cuk to. hati yang Mariko. Ya. Iki apa? Yo mekape. Kelangitan aja mulai cuk. Kita lihat cuk. Nah, nek pedhe kan ora kok. Sudah kata orang ke. Tak kayak kemarin orang ke rumah cici wae nu. Nah, Kau mari kau aja so. ya. Iya. Kemarin kau pelumpang kok lagi. Sesuk emang isu aku mari cuk. Aku mari isu. Sudah kamu kamu masih lama ke matam mari isu. Bar sesuk. Ayo mulu. Mari isu ayo bisa. Muslim bukan masih lama lagi kok. Subuh bengi. Gak aku manis. Sama besoknya? Mbak bengi. Bar sesuk main isu. Bengi wit berai. Eh, Eh? yuk. Duh. Sesok toh? Iyu lho, jan. Iya, sesuk. VCS jan. Mesti tanggal 4 bengi. Kastelo swara beda. Suruh bebas. Cumulino, wis golekne dokter cincin swara. Gila. Ya ra iso. Apa Jan. bilang Jan aku lho, main becak suwak iki jan. mainin jenuh. Ngene mainin jenuh. Bar sesuk. Nah, BRA apa jamnya? Ya bengi, sesuk kan bengine bar sesuk kan bengine RA awane mbek aku main isu aku sing awak. Belajar masih iya belajar kok belajar. Aku mainin su aku sing awan piye to? Lagi kok. Piye? Sing bar sesuk bengi kuwi lho. Tanggal 4. Kuwi BRA. Tanggal 4 yo bengine. Sampean siang gak main? Main isu Main isu ambek sapa? mbek Mas Adi Valen. Mas Hadi siapa wi? Ya sing duwe Valen multimedia iku lah. Biasanya aku dicoba wi ya jeneng. Dengaran gak? Wah, itu Pramasta ini Sini Kedere Pramasta yo. VC gratis, salah Iya, Mas. gratis watu kuwi. Kedere Pramasta ada yang ngene. Iso, Dok. Kowe pandi len. Iya. Firda. Yen wis bojone sing tidak. Hmm. Main mbek Firda. Sudah. Orang VCS ning kerja ngecat nang omah tawon-tawon yo apa. Tahun bijangkul. Blokiran bus pegelen aku blokir sakmono kae kon blokir. Kira bentino. Ah, dia turu iki. Gambaran. Pokok blondok sehat lagi, blondok mabuk. Dia sak jalan kita dadi dewa mabuk. Niku iso. Goroane berak cilikno. Gila, isi apa? Motone Mbak Yanti bengep berarti si Atemi sapa mang balane mang Dok? Yanto mang apa lah kok iso. Mang iya tem. Berarti dia Atemi tak pisah mang apa kok iso. Sapa le? Ora tak gak. Mari ya jerengin bagi wong ngomong sapa Yanto mang lho. Lanang. Ih sayang lho. Tahu dia bagaimana? Bolak-balik gitu. Wacro. Tenan. DM kok IG ngono iki lho aku ngerge story iki komen. Pakai bar golek main. Kopi kabarku enak. Enak Aku yo pe komen ngono aja sih. Wis. Enak terus kopi. Enak. Orang sih. Iso enak. Salam. Omahe masuk yo pinggir nggone mie ayam mang. Iya toh, lurus saiki. Omae kena anu tinggi sojo. Betul. Suarane Bu Ketua rek serak-serak. Enak Indonesia. Elah. Betul rapi jangkul ngono. Oke tahu. Sipno kowe. Berere lah. Ya tuh isi deh yo. Satu orang isi bang. Tep. Kayangi. Lah.
Ya kok le. Kenapa silang le? Oh, terima kasih KMAM KM ya kak. AMK Fashion. AMK Fashion ini berarti apa? Toko apa kak? Toko baju, toko apa kak? Iya, mau toko kue tuh ane pernah aja. Besok sama ikut RA mas. Iya. Enggak ikut apa? Yakni Yakin. Bos. Nangis dikandani. Bang Sim, terima kasih Bang Sim. Bang Jim, terima kasih. Mbak sampean ayu mama apa mami filter. Pekalongan hadir itu Pekalongan. Mas AMK. Satu lagi mas. Yakni nangisan ya. Ora. Dok awake pulen sungkan apa ngeceki piye to Mas Diki kok. Karena nangis tambah mirip bus. Pripate Lagi sing bengep kabeh kuwi iki Diki atem memang lho sing dijak mang sapa jenenge Yanto ta sapa mang jenenge. Mas Lexi. Pergi kok bang enek seneng toh aku terus buat coba blok mas kenan gue rampai-rampai saya entah toh cek. Yo jak kok. Nggo mangan tok kok. Anggo mangan tok kok. Sayang terima kasih banyak. Apa ibu gua? Ya aku kawan. Ini mana bi? Mangan. Men gak nangis. Nangis Mas. Mas ACC mas tak tanding ulang mas. Ayo lah kai ulo ngono lho kok kuwi. Ulo sawo ta ulo apa kono? Jahit. Boleh. Iya, boleh. Bar kayak pecah. Blondok lek. Lakone mah mulo kok tetep blondok lek. Sudahlah jangan menangis wes ora. Iya anu ya. Gak, ya ora penjo didikan modal ngono kuwi aku. Main bus ya. Ngono apa piye? Ngono apa piye deh? Kok iso mecahno sak anane. Kira Wahyu. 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 Iya. Wahyu anu sapa jenenge bilang. Piye? Ayo kan saya kuwi. Soal ngisor kok. Jawab apa Mas Bus? Jawab apa? Ayang gak perlu bubuk. Ayo Mbak Ayang, di Mbak Ayang mau kok ngilang. Mas. Ayo lho kali 5 caca iki lho. Kali 5. Makun ra. Ayo. Ojo mawar Mas Ferry ojo. Bisa, terima kasih. Mbak Lia, terima kasih Mbak Lia. Ojo mawar Mas Ferry. Ayo. Neng. Unta kali 5. Ojo mawar. Pakaian apa pakaian? Thank you. Wala. Labu. Ayang, Kak. Labu blondok nek. Enak Mas Lexi masalah. ojo mawar ya lah. Dok nek masalah ngomong dok, ora kok malah percaya apa-apa. Wis ngono kuwi. Akale Mangan mie ayam ya rada. mabuk kowe ngono kuwi lho dek iki. Mangan mie ayam ya rada dibayari ya Mas. Enggak si tembone sudah dibayar bos. Terus kalau Iya. Papa makasih Papa. Lakon menang carry Bu. Iya film India kuwi. yo Kasih kayang belum bubuk kayang. iki kok sabu ya caca. Mbak Lia, terima kasih Mbak Lia. Ayo donat kali 3. Wah, hilang kali. 10 detik guys.
Thank you, bos. Ono kok jero topi wae, kok ora oleh. Gentenan tuh, aku lu biasanya kalah terus. Aku bisa kalah terus kurang dari Mas Lexi kok pindah rono wae mau apa Mas Lexi. Ya gentenan lho, tidak tau di enak ning kono ngaler rene disreni, nak sing ning kene ngaler rono, aku lagi ngomong Itu lagi muncul ya. Iya, bengap gila berarti jatah simbus. Yanto malu jero si Yanto malu sing dijak balane malu sapa jenenge Mang. Pandi. Nah, tunggu ini Yanto kok Pandi apa Yanto asine kok. Kastolan, asine Kastolan ya. Aslinya jenenge Surabaya. Terima kasih Bayang. jadi Aku bayang kok. Topi. jadi Kalimantan. Dari kita kayak itu. Tapi kemana foto kamu? Wih, seleksi harga tuh tinggal mas. Salek, terima kasih Mas Salek. Salek, kasih mazek. Nututi logi. Sekali 5 guys. Blondok tadi di blondok. Cuma mawar ke atas, ke atas. Karena lepet aku Mawar. begitu. Jangan mawar, jangan mawar, jangan mawar Lepet. sekilo. Bang Jim, terima kasih Bang Jim. Nututi yo, nututi to kandhani. Menang. Diot, Nah, wesan. diot bayang, terima kasih bayang. Suara. Kasih bayang. Nang turu no, mentem ki nang turu no. Oh, lawak mentem apa lek. Wong gerang mentem kok sarune ngono. Salah sakane. Iya. Kancane mlumin. Lihat kalau Kene iki panggah menang bos. Oke, ya menang keren. Kan ora ono ila adiwi. Aman gitu tetep aman. Tapi ono ila adiwi berbahaya ini. Bayang, terima kasih Bayang. Jim. Anjir ya, makasih kak. AMK, kak Lexi bosku. Mas Alek. Ayo sing kalah nyopo? Lu kalah kan sampean. Iya le, nyanyi mbek munggah ndur kuwi lho kursi. Sing kalah sampean. Kok iso le? Kok iya. Aduh, lagi kok malah ngekek cara dhewe iki piye aku? Yo wes ngajak penyanyi cepetan saiki. Jele ya. Yo mah kok wis kadung muni kok berdosa kok. Meluncat, kepecel aku. Ecembus, apa ecem kalah ece lho, rese. anu ya. Apa ki aku mau coba nyanyi le, berbagi wong enggak. Joget. Ada menu. Sing santai lah, santai. Joget tapi ya. Ding tak ting gendeng gandeng, ding tak ting gendeng gendeng. Sing kalah mancubung bu ya jadi Makasih Mas Lexi. masuk bayang tak masuk. Kira tiga sama nih. Saran dulu ya. Guys, tam-tam sing gede koin tam-tam gas. Oh. Aku yo ngerti itu. Aku mau ngerasain. Tidur kasih di kok iso. Orang atas tak. Tidur kasih kok iso. Iya maksud. Info obat pilek benamari apa bolo ayo. Dijium ayo. Jempol racing yo. Obat apotek. Ya Mbak Lia, jempol racing. Gila. Racek ombu gitu. Dawang gue gium gimana tuh? Enak lagi imbung lho. Oh ditewu kok nunggu iki trek-trek kowe kok. Ora apa. Lek kan lho. Mentem turu. Ya Mas AMK ya Mas. Mentem kok malah mecahi sakane ya apa kok. Itu betul dong. Cuma lu bertanya macam piye? Gurimu apa kembar-kembaran apa kembar? Blondok ngombe sak gelas mosok ngombe sak gelas ukuran.
Seket lah. Ayo tunggu ngombe sak gelas sekarang. Semangat tak tinggal. Ngene kok alhamdulillah rak tok mak. Wis tak ya. Pun ngombe aras kae yo. Mau diweki cah. Telung. Cinta memang penuh misteri, tiada yang tahu akhirnya. Gak aku. Iya, siap masakan kan? Bueno lah banyak. Biar tak itu nok. Kulo samaran lah. Kafe, kafe. Jangan mari kok. Oh, permangan kita terima kok. Enggak. Wah, lah. Ayo kes mamar malu. Kok takut jenengan aku. Mamar malu. Oh, andra kok. Mamar Ayo, malu. stres. Alai boso. Jadi rumahnya. Nduk metu male-ale. Wong cicah. Mas, Sherlocknya kau ngene pas BBS nggak buka? Besok. Bentis, Mas Bentis, terima kasih Mas Mas. Bentis. Dalam Mantap. Sherlocknya pas buka, sing ngene pipi sesok awan. burung. Delok cek pinggiratan enggak? Eh? Delok cek no pinggiratan enggak? Mau. Pinggiratan. Nombo. Ya takon ngecek kok. Burung dikirim ngene kok. Urung. Burung. Biasanya kan harus dikirim ning ngene iki sing ning grup balah cah iki. Aku wes. Wis ya wis. Pak. Dapat. Iki tak lewati ki ndek mang. Aku gak lho di. Permano Lokasinya tak lewati. tengah rata blok motor nih. Tak lewati mang lokasinya. Pinggiratan. Pinggiratan gede. Pinggiratan tor no lho. Wis ya no. Oke, kok bukan. Bukan benar. Entah tahu. Blondok grujuk no banyu wis. Grujuk no banyu opo. Wis tak kon pedan kena barat ben mari deh. Mas dolan nang Tangerang. Aduh, Mas. Berang. Anjir. Tutulan ngono lho Mas, karo ngejok detail. Aku mbek Mas Bafa ngono. Dolan Kosong. Jeporo bus, Jeporo aduh ora aku kene Jeporo. Kameranya lapi, kameranya sopo ya kok. Jame jene yang jame jene kok sampai jam 2. Itu ora. Ayo guys, aku kalah Mas Lexi Rono. Wis kalah. Cinta memang penuh misteri, tiada yang tahu akhir. Kalah no. Kerjaan lagi ya. Kayak aku butuh vivis. Neng Pacitan Gus tak weni duren. Duren montong. Nanggonku ya montong san kok. Duren ngerti karo montong kayak duren montong. Tapi wong rata-rata itu asane mantau ki akeh duren. Asane ya. Yo, ora. Ono lho kuwi ning kebon duren kuwi. Duren montong ngono lho. Kebon duren kuwi lho. Lah iya wong kan ketipu. Duren montong tertipu. Itu tertipu duren. Driver cinta selamat bergabung. Ngerokokmu iki. Nah, iki rokokku semit kuwi lho kok sakit.
Lesehan bingung yo. Lesehan. Iya. Sopo sih Rabi? Rabi apa ya cara Acara dolanan yo cah nom yo. Beri tua mus peluk ke mana ya mari malah temu. ini orang ini masih tangan. Ya ini cacama ya kakek aku 350 kok. Harga 300. Tawaran kan bonus. Jadi cara oleh 1 terus ya bensin. Kok mampu lho siap mono kok ora mampu. Iki kan orane apa-apa nih kok mampu tuh Pak. Duh. Mampu tuh ora mampu piye bare sampai sesuk lah banyu we mampu. Yo nek sesuk yo mampu lah. Tumbek. Rokok kita ilegal lagi roh no kan biyen rokok ilegal kan. Sopo susu ngene iki. Oh. Pokoke lho kesi. Rokok mau sangar. Nek wilak ngono. Sio. Bejan kena tasan. Dokter kakal kok. Ses nek rokok iku bilang. Nek rokokan ngene iki yo njaluk aku nek tuku dhewe wis gah hargane. Hehehe nek gue. Wah. Kesepian bis piro Mas? Suka kesepian bis barang. Ses. Bayang ae bayang. Sabar Kak Liang, kenapa kuwi kenapa? Kak Liang kuwi kenapa? 42 aku. Lah Iki ora nek Sultan liwat blas. terakhir sampai mari mati. Ada musik sampai Blora berapa Kak? Nggak tahu Kak, langsung hubungi ownernya ya. Kurang kan cerita Jan. Ono tandane ngono kok. Lah iya terikil bos do. Nanti kan ngerti ngono lho. Nah raktik le bos. Ya ora baca Jangan ketik. Peluru lah bos do kan begini itu. Sing kena dicetak sing dhuwur. Ya bos kamera tersembunyi. Sopo ngira kok kamera tersembunyi. Saya sama di mana Itu sekali piro ngono lho. iya. Aku sedek. Saya sopo? Kuwi tak darat kendaraan dhewe. Eleng kan. Sopo? Bu Yarsino. Bu Arsino sopo? Ora apa dirama. Mas apa dalam masuk ya. Kali ya kuwi. Makasih ya. Kakak komen Main ngene di gitu, Mbak. komen apa balen ini Mbak Lia. Yang di jalan Bu Sopo walah kok. Ora nek sing tep-tep password-e. Jalan apa ya? Baik Kak, soalnya pelaut-pelaut pengen ngecop era musik yo. Ngecop aku biar Mas Mbus to yo leh. Ayo Kak. Iya. Apa nganu Mas sampean nek serius langsung DM aku ae ya rapo. Apa kali ya? Cinta memang penuh misteri. Kali ditewu balane malah ya sewatem. Terus dia Tarif ke Bali berapa Kak? Oh, bocor ning Bali tenan tora. Kok so.
Sofia ya dalam. Oh ya. Ya kan ada dengaran metum sama yang mana plat. Dia kan lagi arore. Jadi menghilangkan Oh, arore. oh alah. Asistennya ngidul. Ngidul ditambahi tambah retang. Alah. Aku nak posisi main dulu manus. Ya, sudah Riko lah segi habis. Siapa? Riko. Masa? Tapi ada yang jenis Ya di rumah no. satu dulu. Nek bojone Makanya ini aku bisa bolos. Saya No problem. lebu kabeh. Nek kudu sampe kene ora ya. Masya Allah, larane kok ngene. Dia emang kayak orang pilek lah. Mata nang gertangi turu ya mesti ngene. Bini es. Makasih bang, abang. Hilaku. Makasih. Abang makasih bang. Itu cewek hiper. Cowok hiper. Wah, tinggal kau. Terima kasih. Terima kasih. Terus peneng mas we, titip di panci. Ini apa loh ya? Berdampingan aku suka banget kayak shoot ngono lucu Buka banget. DM Bali ya bu, Zong terus ngelap ngene kok, tak buka Bali ya, siap. Nah buka. Sayangku orang turu belum. Paling Mbak Lia pengirim kene anu mas jajan. Ngiting kalau lu ini ngiting. Ya ndase ngelu ya. Insyaallah. Assalamualaikum. Bapak minta nomor Dua siji. Siap Mbak Lia, terima kasih Mbak Lia. Mama Arsel kedua gitu siap loh Mbak Lia. Mama kedua lagi kayak bener nih nyelok mama, masuk tante itu. Ya kan lu murung lah. Nangis mang pas lagi cuape awal cuape bed mood. Wis saiki piro? Kayak lagi selawe le. Tulikur lah aku. Oke nih sendiri emang aku ngono aja ada kening. Tulikur tahun lah aku, tulikur sumben iki tahun ngarep iki le. Mas, nanti yang Alex menangin aku dong. Kurang. Lu kan tahu. Telu. Tadi. Ya. Masa capek nangis Mbak. Lah kowe iki lho nang jenenge wong nangis yo, kenapa aku tuh tak jawab nang pertanyaan pegel. Oh iya tak jawab. Oh tak jawab ya orang-orang kayak aku duwe lho kok. Tembang lo. Dikandani kok ngandel lho. Suka takut tok orang kayak duwe. Apa jenenge Mang Bu? Apa? Yang bocah mang lho. Jenenge Yanto jarene sama. Iya. Iya aku nyeluki kan Yanto kuwi. WA alamat mbakku sayang. WA alamat IP ya mbak. Ya mbak yang aku gak dunung. Nangis kok kenapa terus tak jelas ning kowe ngono nek tak jelas mbok kayak dhuwit ngono 10 juta ngono. Mbak itu jangan pakai bahasa Jawa dong, kita yang dari luar Jawa nggak ngerti. Kamu dari luar mana? Lah
takok ora transfer ngono, takoki transfer ngono karuan Marti. Lah, transfer terus aku pegel. Jen kok takok misalnya takok karuan takok mbak rekening endi ngono karuan takei langsung. Lo le topi le. Bang Tim, terima kasih Bang Tim. Bang Tim, aku Bang Tim. Mas Tiang Alit, piye to Mas Tiang Alit kok meneng iki ada mayem kidonan nih. Kirim alamat sampean Mbak. Mbak yang mau dikasih apa ku? Iki nih dikiliane sing kaya topi ora eneng kaya nggone Mas Embus. Mas Betis, terima kasih Mas Betis. Sehat selalu, tambah rezekinya. Kali 2 guys. Ketua kontak apa-apa. Apa tak sepi lo? Isine saldoku yo nih HP gini yo. Kok wae main gini. Isine kur ini lho. Alah. Aku jarang Kayak ku malah 21.000. jarang kok bare nek karo Lagi mang pas kene mangan mang tak buka toh. Anu mandiri lipin gue rambut lo ya Pak. 21.000. rekamu apa Bos? Cemit. Kayang mau dikasih apa? Kayang jawab ke kayang. Tempo aku san. Bus dimbus. Nah iki ambus lho kok. Wajahnya mirip. Iya. Nek saldo kan? malah hilang muncul malah hilang muncul piye Mas Lexi? Tepar kabeh kuwi mbus iya kan ngono. Bar ngombe air kedamaian deh. Ini kalpanak bus matane. Kalpanak buat panu kok iso. Penlocot. Minum medap jahe bus. Mas aku lapo saiki ya ora arah. Lah golek kowe lek Dan tak isin tak tanggo top apa? Iya Mas Lexi. Cerita apa ya kok? Kalian terima kasih. Mas Embus kan tadi Mbak Yanti besok bawa lagu malam ini. Mbak Yanti besok bawa lagu malam ini bi Mas. Malam ini. Malam ini ku tak dapat tidur dulu penak. Oh, wajahmu menggoda selalu. Londo kon ngokok pumbelmu bus nyawur. Kene Mas. Kene tak sedot Iya Mas. Jun. Kene tak sedot lagi. Mana tumbak. Kowe ora nek bocah-bocah tekane ngono kan ya. Udah sungguh tumbak iki kuwi. Udah tumbak iki kuwi. Ayo masak kowe menang kalah. Mbak kulit topi manggo. Padahal dia mau gak pilek ngono ya kok saiki kok nemen suarane. Mulane nek nyanyi anggen ada durno rasane wabut jan. Ora mari-mari dam apa ya domene apa ya? Ngambil obat apotek. Rondap domene rondap ya. Obat apotek le, aku ngomongnya rambut rungokno. Apa jenenge apa? Bu aku. Mereknya. Jardan. Aku pamit Rien, lu kok pamit Mbak Ayang? Mau kemana? Buru-buru amat, Neng.
apotek obate mandi tenan. Obate. Gua nek ngomong Neng apotek obate mandi, Pak. Kuping to polah jenenge candalan belah. Lah yo mesti merek iki lho apa, Bu? Lali. panak merke. Kalpana ku obat kutu, kutu air. Demacolin. Apotas piye lho kok sukon apotas sing Mas Lexi iki kok. Kuwi obat iwak kuwi. Demacolin, Mas. Demacolin. Macoli. Udah punya mama. Macoli. Colin to coli. Demacolin tulisannya Demacolin. Ya, demacolin. Modele piye? Model label. Maksudnya bentuknya gue lo delok itu. Bulat, Mas. Coba deh kamu cek. Demacolin. Banjim, masuk banjim. Anjir, makasih. Mbak apa yo? Jenenge. Neneng kena kok sing mandi. Wih, pokoknya dipadukan cepet tes mari maksudnya. Kemudian das korat karet. Tanya apoteknya. Ya iso, maksud kok. Tanya bapak ya ora roh mah. Bapak Kasmani ya ora roh lebala. Lho, lah topi gue lho kok meneng ae kok. Terima kasih, Bang Ji. Ini Mas, kali dibasahin Mas, ini Mas. Nah, di lawak pro. Lho pro ya kok. Lah ya apa enggak ngono kuwi. Ya ora saiki nek. Bakas iki. Ya nek celuk bapak mbah le. Lah ngono. Mas Wani, thank you. Mas Lexi terima kasih. Bataku ya ayu ngono kuwi lho, Bos. Wah, iku bisa musuh. Bata Mbak Eli kok kuwi. Eli lebak to, Mbak Eli sing ngarepe mae. Mbak Ayang dong. Sing anake mbok dhewe. Bisa batae ngono. Yes, I know. No. Sing mandi wi obatnya jenenge Tera F. Mandi. Tera F. F. Pakai F. Yo. F. Iya, Tera F. Kawa-kawane ndimbus ora ono blondok bertemu blondok entek ngene. Pokoknya sing gak mengikuti aku tak Reno langsung tak blokir. Pokoknya Reno anggar gak mengikuti aku tak delok, gak mengikuti aku langsung tak blokir. Tunal Mas. Tenan to ora aku ki takok tenan aku ki. Apa? Pitacik lho buku pitacik ki. Wes tak ndari mang lho kuwi loro ki mandi, Mas. Nek dikandani ora tau ndelbu ketua iki ya, Ge. Hah? Pitacik obat pitik. Oh, lah obat pitik kan ngombe uang kuwi sapa? Yo makane perasaan. Alah, ya ngono lho. Berat. Set Mbak Yang ya. Kilo PC. Rara PC kan mau PC Mas Embus. Rara Gimana di kurang no? Welas ya. Intuna apa kuwi? Tempe dah. Tempe. Panggang, Pak. Obatnya tukune nendi, ini tuku material kuwi lho, ya mendine apotek kok iso takok kok. Dak neng bakul ben. Obat tikus. Mbak, iso aku melok kowe, Pak. Oke, deal. Setiri yo. Yo. Besok olah ke. Mulai piye? Yo aku mesti. Mulai aku membus kok. Yo moh kok, Kasih di numpang. moh kok iso. Penak temen kok. Ya terus mulai dok motor. Membus itu cap bareng kowe, Pak. Iya, oke ACC. Nang ngerklem nyetiring aku ning nguri kalian yang ngarep oke? Yo wis aku ning arep lah wis los. Iya, wen ning ngarep Mas Embus, aku ning nguri. Aku kan nggo sopir dah. Blondok mendem. Potong ngomong. Aku nggo sopir dah ya aku ning nguri nek jungo nek turu-turu ning nguri aku.
Iki lho Kak, kayak gitu lho. Jaluk Lokasi di desa. Jula jaluk seksual jadi wae kok iso. Plat untuk berengan ya kok. Kira kok aneh iki sesuk kene iki mbok apa ya. wes damai. Iya. Lu aku wes damai ambek anu. Rene nak topeng mbak, topeng di mas. Gak bos tempat. Oh, aku Bisa lo kuning ini. oh. Nyemet aku tunggu Apa ya? motor Punar. sing Apa itu? Kok punar dulu gini. iki ramangan duren. Lu awal bisa. Yo, Coba dong. jaluk neh. Jaluk neh apa? Keren bos. Mangan dhewe ngene kok. Sampai sih. Banter men oleh murah karo. Yo, wis ngene iki nek rokok. Wah, ini biji-biji ini. Yo Iki lho, seru. ngene kok irung kumen lego. Lego kayak balsem tuh. Kilo mas, permen kilo. Aneh. Nganggur kuwi ra. Kurang pedes sih, kurang pedes. Kisah enak lagi nih soalnya. Sing bener-bener sakmene kuwi lho, nek kuwi lho. Iya. Masa lega kuwi apa lho? Oh, pedes sih. Yo, aku wedhus lho. Waktu tembus pernah cium Mbak Yanti belum? Oh, amuk Wes. ini kok kuwi. Wes, takut. Yo Mas, nek pilek rokoke mentol seger. Alah, aku rokokan mentol adem ngene iki. Pak Sony makasih Pak Sony. Bus, Pak Sony topi tuh. ini kentol Kak Alan terima kasih. Aduh Mas Penceng, ganteng, dewe nak. film. Dia lagi nih. Ganteng dewe nak penceng iki. Mas Penceng nak, Penceng dewe nak. Numbes ceng. Iya macam numbes ceng. Aku tomo mbak. Yo wes kurang. Pak Rio ora. Jenenge iki Mas Utomo ora Rio. Nah yo ki aku tomo mbak. Yo. Kan mlebu le kan ke tengah. Ya ora kena kan kene PK. Ora undangan kok yo. Mas Penceng Tampun. kirim gorengan. Yo daerah nek yang meniki wayah wong lesu ki ro dikirimi gorengan. Jare ngene. Aku guyu dhewean yo gak apa-apa Mas. Guyu aku cantik kok tapi. Dia itu mesti diganti HP ini. Jangan backup aku jang. Bareng Mas aku cantik. Mas Penceng aku cantik ta Mas. Mas Penceng ganteng banget. Terus HP ini dibagi. Ya. Oh. Mas Penceng ganteng banget sih meskipun gak kelihatan gambarnya tuh kayak apa ya? Kebayang-bayang di mata. Ganteng HP ini. Masalah makasih. Mas Penceng mana tadi Utomo? Mas Utomo sampean. Mas Penceng mana hilang? Selalu dah. Amin Mbak Lia. Sampean gak sia-sia Mbak Lia. Mas Embus persis koncoku. Aku lu. Mas Boy. Masa iya? Kok nak konco nama aku iki? Lagi asik kok. Mas nyanyi sak rap. Mas hahaha. Wes, Nyanyi hahaha kuwi. wes. Mbak, sampun mam. Ya Allah, Mas Penceng perhatian banget. Mas Bus, krungu gak? Mas Penceng iso kayak ngono lho perhatian. Piye. Mbak, sampun mam. Ngono ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kepeseng. Ada Mas Penceng. Ayo. Dan aku main dengan kucing. Mas aku Utomo. Lagi. Ngelak ya aras kak lah kok iso.
Sampeyan tak nyanyi ngene Mas, aduh pipiku dicium Mas Penceng. Kabeh gak apa-apa. Boleh. Mbak Lia. Iya. Ini lho, Mbak. Masalah iki aku nggawa wong ngono lho. Dadi yo temampe iki piye? Aku yo kok. Kok iso bedane? Lho enak betak nang saiki nang PC aku men ngandel nek kuwi pacarem. Wong turu Sang. Alah. Catet tok lho, Bu, catet tok. Iya. Mirip Vita Alfia aku idol aku kayak Ya apa terima kasih Mas Penceng gorengannya Mas Penceng. Ya. alah ngono kuwi wis biasa lho, umpama Mas Bus kuwi petok aku ning Bravo tak video kok nguri ya wis. Ini delok, ndi bocah delok. Ora kudu dicaput tuh ora bedhe lho. Delok iki kok ora oleh ki apa lek kok. Gelem foto bedhe to ora lho, Bos. Ora kok Kok cepuk gelem. semut iki dhek terus. Foto bedhe iki. Sekarang ku yo moh kok dhek. Aku ruwae kowe iki. Gile sing foto loro lho. Ngomong. Ora ono ngomong era dem cak foto kok dhek. Nek mode pendekatan iki rasa foto-foto, Mbak yo. Yo gak usah. Ayo, nek mode pendekatan kok iso. Jualan dong. Tersakiti neh. Yang penting jak jalan gelem no wis aman ya. Enteni di. Pokoke nek story ini iki Biasane ngono kae. kowe biasane kae. Berarti wis kudu dimanfaat wong wedok iki dhek. Kono kok no klambi kono kok nombok sana. Yo bento mengetes kok lomo ora kok. Pas lomo apa kemarin kuwi kok iso. Yo ora apa-apa, enggak akan mengurangi rezekimu. Berlomalah sama seseorang nanti yo lomo nem ki dibales wong liya, masyaallah. Seseorang itu kudune ngomongnya beda lho. Ya timbang diwehno wong ngono kuwi nganggur, kaya diwehno anak yatim to apa ngono karon. Alah ruwet golek anak yatim barang kok jarno. Gini lho, aku sing tak disidingi ngene. Nek duit diwehno wong wedok, Apa? nek mangan nulis kacare wae ngene iki lho aku sing. Ora ngene iki no ya mau piye ngono lho. Ono dalan iki. Alah aku wingi ro blondok Kak, ngono. Ganteng to ora blondok? Blondok tersakiti mari iki. Alah jajal gak apik le. Angket tak titeni pokoke angger. Angger story-ne apa jenenge galau wis berarti tersakiti di gua wedoke kuwi wis waktu. Jare adekku gowedi ngono lah. Terayu gowedi ngene iki lho, sapa terayu sumpel bob. Ana bisa manggo kene si cilik. Aku gede blondok to. Tetap mencintai meskipun tidak bisa memiliki selebel. Oh, aduh, TikTokku disawer Mas Penceng. Lagi wong aja nyawer mono tang. Aku disawer gorengan, aku nak watuk piye to Mas? Kok so? Pupelet dok, alah men pupelet apa lek. Dari cacak hindari nang ngandel kok iso. Iki monggo dijak metu bocah gelem lho. Kuwi bocah keson wis balik. Iso kepeksa ya. Bar kuwi karanku yo WA ora dibales to ro. Iya. Bareng Mas aneh ki Mas lagi Mas, satu Mas. ora yo WA ora dibales adalah box. Alah bos apa?